Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawesih wiloso saha berkahing Gusti ingkang hamburba hami sesa sakum tumani. Mugi kawilujengan tansah pun paringaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para sesepuh pinisepuh, para tamu kakung saha ingkang winungging sakunge pakurmatan. Keparengna kula ingkang kawiji minangka jejering pambiwu. Langkung rumiyin sumangga panjenengan kula dherekaken numelengalaken asta, numungkulaken jangga, ngaturaken panuwun suka syukur. Kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hambur pinggi. Bilih ngantos titi wanci menika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggaling sedya cipta saha budi karya makempal wonten ing papan pahargyan ing ngriki kanthi kinantenan sih kawilujengan. Para sesepuh pinisepuh, para tamu sinedhan kakung saha ingkang winungging sukarna. Menggah kula ingkang kapiji minangka jejering pambiwara. Nuhun menapa ingkang dados timbalanipun Ibu Retnya Juwami. Kula kadhawan ngaturaken menggah tumapak ing tata celan upacara. Anggenipun kepareng nampi gung nugrahani Gusti. Netepi saperangan alit daramaning asepuh. Kepareng hamboyong putra kakungipun. Tetilaranipun sawargi Bapa Sarjana. Pun Bagus Duta Pramudya Atmaja. Ingkang sampun tinangsulan reh miturut pranataning agami ugi nagari. Kalian Roro Melia Nurhaida Sulistyawati. Putra pamestrinipun Bapak Agung Wicaksana Sulistyabudi. So Ibu Sri Dawanti ingkang widalem wonten ing Sedah Rama Kidul RT setunggal RW 9 Kartosuro wewengkon Sukoharjo. Para tamu sinedhan kakung saha ingkang winungging bagya mulya. Menggah rancanganing lampah-lampahing tata celan upacara ingkang sampun karakit dening para kadang sutresna budaya maliginipun saking karaton dalem Surakarta Hadiningrat minangka pambuka hamurwani tata cara bidaling duta pamedhuking penganten sekalian saha kadang besan sak pangobyong ingkang katemben lerem wonten ing panti Palerem. Datan Pantara Lama rawuhipun penganten sekalian tumuli katindakaken tata cara pasrah miwah panampi. Purna tata cara pasrah miwah panampi penganten sekalian kaparingan unjukan tirta wening tumuli binayang lenggah wonten ing palenggan ingkang sampun rinengga. Sasampunipun penganten sekalian lenggah tumuri ngacarani sowanipun rawuhipun kadang besan sutresna sekalian kalajengaken tata cara waosan pandonga. Paripurna tata cara waosan pandonga kepareng badhe nélakaken raos syukur ugi panyuwunan pangestu dumateng tiyang sepipun kekalih penganten sekalian badhe nindakaken tata cara pangabekten utawi sukem. Menggah laksitaning tata cara saajengipun atur panuwun saha pambagaraja ingkang hamengku gading dene ingkang pungkasan paripurnaning tata cara pahargyan pamboyonging penganten ingkang winastan tata cara ngunduh mantu ing ri kalenggan menika.
kanthi panyuwunan mugi lampahing tata cara ing mangke wiwit purwa madya ngantos wusanane gati saged kalampan kanthi hamangke rahayu wilujeng nirubita ing sambikala. Ing salesingipun ngaturaken wilujeng renggah ugi kepareng hangesreni lampahing tata cara ngantos paripurna. Nuwun matur nuwun rahayu ingkang sami pinanggih lan sukana. Para tamu sinidan kakung sang putri. Sasampunipun pambiwara maosaken menggah lampah-lampahing tata ceran upacara pahargyan ngunduh mantu ing rikanggan menika. Bilih sasmita ingkang kula tampi penganten sekalian.